Baiklah hadirin, langsung saja kita sambut penampilan Qiraatul Kutub oleh santriwan-santriwati Pondok Pesantren At-Tauhid Madura. Kepada yang bertugas, waktu dan tempat dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Sin soal, ma iku apa al-islamu utawi kang aran Islam. Jim jawab, huwa utawi kang aran Islam. Ad-dinu iku agama, alladzi ba'asa kang ngutus sinten Allahu Allah bihi kelawan gawa ad-dinu. Sayyidina ing Gusti kita rupani Muhammadan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lihidayatin nasi krana tuduhake menungso wa sa'adatihim lan kebahagiaane menungso. Soal, apa Islam itu? Jawab, Islam adalah agama yang mana Allah mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membawanya dalam kurung Islam sebagai petunjuk manusia dan kebahagiaan manusia. Sin soal, kam iku biro arkanul islami utawi pira-pira rukun Islam. Jim jawab, arkanul islami utawi pira-pira rukun Islam. Khamsatun iku ana 5. Al awalu utawi kang awal iku syahadatuan nyaksane teman setuhune kelakuan. La ilaha iku ora ana pangeran iku maujud illallahu kejaba Allah. Wa anna Muhammadan lan teman setuhune Nabi Muhammad iku Rasulullahi utusane Allah. Ats-tsani utawi kang kaping pindho iku iqamus sholati mendirikan salat. Ats-tsalitsu utawi kang kaping 3 iku itauz zakati awe zakat. Ar-rabi'u utawi kang kaping 4 iku shaum Ramadana poso ing dalem wulan Ramadan. Al-khamisu utawi kang kaping 5 iku hijjul baiti haji ing dalem Baitullah. Lil mustati'i kedue wong kang mampu. Soal, ada berapa rukun Islam itu? Jawab, rukun Islam ada 5. 1. Bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. 2. Mendirikan sholat. 3. Mengeluarkan zakat. 4. Puasa di bulan Ramadan. 5. Berhaji ke Baitullah bagi yang mampu. Sin soal, ma ikopo makna ashadu an la ilaha illallahu utawi maknani ashadu an la ilaha illallahu. Jim jawab, maknahu utawi maknani ashadu an la ilaha illallahu atakidu iku nekodaki sapa ingsun annallaha ing temen sutuhune Allah iku waidun kang siji la syarika ora ana kang nyekotoni iku maujud lahu marang Allah fi ibadatihi ing dalam ibadah ing Allah wala fil mulkihi lan ora nyekotoni ing dalam karatone Allah. Soal, apa arti ashadu an la ilaha illallah itu? Jawab, artinya ialah saya percaya atau meyakini bahwa sesungguhnya Allah itu satu dalam kurung esa, tiada sekutu baginya di dalam menyembahnya dan tidak ada yang bisa menyamainya di dalam kerajaannya. Sin soal, ma iku apa makna asyhadu anna Muhammadar Rasulullahi utawi maknane asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jim jawab, maknahu utawi maknane asyhadu anna Muhammadar Rasulullah iku atakidu ngeyakinake sapa ingsun anna sayyidana ing teman sedune Gusti kita Muhammadan rupani Nabi Muhammad iku Rasulullahi ursani Allah di jami'il khalqi marang sekabehane makhluk wajib lan wajib apa taatuhu taat ing Kanjeng Nabi fima ing dalam perkara amarok kang perintah sinten Kanjeng Nabi ing ma wa tasdiquhu lan wajib apa abdrake ing Kanjeng Nabi fima ing dalam perkara akhbaro kang aweh khobar sinten Kanjeng Nabi ing ma wajati nabu lan wajib apa ngedohi ma ing perkara naha kang larang sinten Kanjeng Nabi anhu saking ma wajajaro tegese nyekang sinten Kanjeng Nabi ing ma. Soal, apa arti dari lafaz asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu? Jawab, artinya ialah
saya meyakini bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu utusan Allah kepada seluruh makhluk Allah dan wajib mentaati dalam apa yang diperintahkannya dan membenarkan apa-apa yang dikabarkannya dan wajib menjauhi dalam apa yang dilarangnya. Sin soal ma iku apa maknai komi solati utawi maknane mendirikan solat. Jin jawab manahu utawi artine maknai komi solati fi'lus salawati iku ngelakuni piro-piro solat. Al khamsi kang limo. Soal apa arti mendirikan solat itu? Jawab artinya melakukan solat 5 waktu. Sin soal ma iku apa as-salawatu utawi piro-piro solat. Al-khamsu kang 5. Jim jawab hiya utawi as-salawatul khamsu as-subuh iku salat subuh wa dhuhru lan salat dhuhur wal asru lan salat asar wal maghribu lan salat maghrib wal isya'u lan salat isya. Soal apa sajakah salat 5 waktu itu? Jawab salat 5 waktu itu adalah 1. Salat subuh, 2. Salat dhuhur, 3. Salat asar, 4. Salat maghrib, 5. Salat isya. Sin soal mada ing apa suwici-wici yalzamu wajib apa da qabala salati ing dalem sadurunge salat. Jim jawab yalzamu wajib qabala salati ing dalem sadurunge salat. Al wudu'u apa wudu. Soal apa yang wajib dilakukan sebelum salat itu? Jawab hal yang wajib dilakukan sebelum salat adalah wudu. Sin soal kam iku pira furudul wudu'ing utawi pira-pira fardhone wudu. Jim jawab furudul wudu'ing utawi pira-pira fardhone wudu iku sitatun ana 6. Al awwalu utawi kang awal iku niyatu niyat. Asani utawi kang kaping pindho iku aslul wajahi basu wajah. Asalisu utawi kang kaping telu iku aslul yadaini basu tangan loro. Ma'al mirfaqa ini sertane sikut loro. Ar-rabi'u utawi kang kaping 4 iku masuba diroksin ngusap sebagiane sirah. Al-khamisu utawi kang kaping 5 iku aslur rijlaini basu sikil loro. Ma'al ka'bah ini sertane mata kaki loro. As-sadisu utawi kang kaping 6 iku at-tartibu tertib garis miring urut. Soal ada berapa fardunya wudu itu? Jawab fardunya wudu itu ada 6. 1. Niat, 2. Membasuh wajah, 3. Membasuh kedua tangan beserta kedua siku-siku, 4. Mengusap sebagian kepala, 5. Membasuh kedua kaki beserta mata kaki, 6. Tertib garis miring urut. Sin soal ma iku apa niatul wudu'i utawi niate wudu. Jim jawab hiya utawi niatul wudu iku nawaitu raf'al hadasil asghari. Lafat nawaitu raf'al hadasil asghari. Nawaitu niat sapa ingsun raf'al hadasi ing ngilangi hadas al asghari kang cilik. Soal bagaimanakah niatnya wudu itu? Jawab niatnya wudu itu nawaitu raf'al hadasil asghari, yang artinya saya niat menghilangkan hadas kecil. Sin soal maikopo al hadasu utawi kang aran hadas. Al asgharu kang cili. Jim jawab huwa utawi hadas al asgharu iku kuluma saben-saben perkara yubatilu kang batalake apa ma al wudu'u ing wudu. Soal apa hadas kecil itu? Jawab hadas kecil ialah tiap-tiap perkara yang membatalkan wudu. Sin soal ma iku apa alladhi utawi perkara yubatilu kang batalake apa alladhi al wudu'a ing wudu. Jim jawab alladhi utawi perkara yubatilu kang batalake apa alladhi al wudu'a ing wudu iku khamsatun ana 5. Al awalu utawi kang awal iku khuruju syai'in metune swiji-wiji min ahadis sabilaini saking salah sijine dalan loro dalam kurung jalan depan garis miring jalan belakang.
Asani utawi kang kaping windu iku zawalul akli ilangi akal. Asalisu utawi kang kaping telu iku annaumu turu. Arabiu utawi kang kaping papat iku lamsul mar'ati deme wong wadon. Al-ajnabiyati kang liya. Al-khamisu utawi kang kaping 5 iku lamsul kubuling deme dalan ngarep. Awid duburing utawa deme dalan buri bibatinil kafing kelawan jerone telapak tangan. Soal, apa sajakah perkara yang membatalkan wudu itu? Jawab, perkara yang membatalkan wudu itu ada 5. 1. Keluarnya sesuatu dari salah satu jalan 2 dalam kurung depan garis miring belakang. 2. Hilangnya akal. 3. Tidur. 4. Menyentuh wanita yang bukan mahramnya. 5. Menyentuh kubul dalam kurung jalan depan atau dubur dalam kurung jalan belakang. Sin soal ma iku apa almaratu utawi wong wadon ala janabiyati kang liya. Hiya utawi almaratu la janabiyati allati iku wong wadon la yarhumu kang ora haram nikahuha apa nikahi allati li ajli nasabin krana arahe tunggal nasab auradain utawa tunggal susuan amusaharatin utawa mertua garis miring perpisanan. Soal, siapakah wanita janabiyah itu? Jawab, ialah wanita yang tidak haram dinikahi karena tunggal nasab atau tunggal susuan atau karena menjadi menantu atau mertua. Sin soal, mada ing apa suci-suci yalzamu wajib al mutawaddi'a ing wong kang wudu. Ida arada ing dalam nalikane ngarepake sapa al mutawaddi'a ana yusolliya ing nyentos salat sapa al mutawaddi'a. Jin jawab, yalzamuhu wajib ing al mutawaddi'a apa taharatul malabisihi sucine pakaiane al mutawaddi'a wa makanihi lan sucine tempate al mutawaddi'a minan najasati saking pira-pira najis wasatra aurati lan wajib nutupi aurate sapa al mutawaddi'a wastiqbalul kiblati lan wajib ngadep kiblat wa ma'rifatu dukhulil waqti lan wajib ngaweruhi menjingi waktu sholat. Soal, apa yang wajib dilakukan bagi orang yang telah berwudu jika hendak melakukan sholat? Jawab, orang yang sudah berwudu itu wajib suci dari pakaiannya, wajib menutup auratnya, wajib menghadap kiblat dan mengetahui maksudnya sholat. Sim soal ma iku apa an-najasatu utawi pira-pira najis. Jim jawab, iya utawi an-najasatu iku adamu gede wal qaihu lan nanah wal qai'u lan utah-utahan wal khamru lan khamar garis miring minuman keras wal kalbu lan asu garis miring anjing wal khinziru lan celeng garis miring babi wal baulu lan oyo garis miring air kencing wal itu lantahi garis miring kotoran manusia warausu lan teletong garis miring kotoran hewan. Soal, apa sajakah najis-najis itu? Jawab, najis-najis itu 1 darah, 2 nanah, 3 muntahan, 4 minuman yang memabukkan, 5 anjing, 6 babi, 7 air kencing, 8 kotoran manusia, 9 kotoran hewan. Sin soal, ma iku apa al auratu utawi aurat. Jim jawab, auratur rajuli utawi aurati wong lanang ing dalam salat iku ma anggota baina surrati ing dalam antarane utal wa auratil mar'ati utawi aurati wong waton ing dalam salat jami'u badaniha iku sekabehane badani mar'ah illa wajahi kajaba wajah. Soal, apakah aurat itu? Jawab, aurat laki-laki ketika salat itu anggota di antara pusar dan lutut, dan auratnya wanita ketika salat itu seluruh tubuhnya kecuali wajah dan telapak tangan. Sin soal iku mata ing dalam kapan waktu subahi utawi waktune salat subuh. Jim jawab iku min tulu'il fajri awit saking metune fajar sodik ila tulu'i syamsi tumeka metune matahari. Soal, kapan waktunya salat subuh itu? Jawab, waktunya salat subuh itu mulai dari munculnya fajar sodik hingga munculnya matahari. Sin soal,
mata iku ing dalam kapan waktu duhri utawi waktune salat duhur. Jim jawab, min zawalu syamsi iku awet lingsire matahari saking tengah-tengah langit marang arah kulon. Ila ayazida tumeka yen to dadi tambah. Dilukuli syai'in apa bayangane tiap-tiap perkara. Amislihi saking badane dilukuli syai'in. Soal, kapan waktunya salat duhur itu? Jawab, waktunya salat duhur itu mulai dari bergesernya matahari dari tengah-tengah langit ke arah barat sampai bayangannya tiap-tiap benda melebihi sedikit dari benda tersebut. Soal, iku matai dalam kapan waktu asli tawe waktunya salat asar. Jim jawab, iku min khuluji waqti duhri mulai matune waktu salat duhur ila ghurubi syamsi tumeka terbenamnya matahari. Soal, kapan waktunya salat asar itu? Jawab, waktunya salat asar itu dimulai dari keluarnya garis miring habisnya salat duhur sampai terbenamnya matahari. Sin soal, mata iku dalam kapan waktu maghribi utawi waktu salat maghrib. Jim jawab, iku min gurubi syamsi saking surupi srengenge ilagi abi syafaki tumeka ilangi meko al ahmari kang abang. Soal, kapan waktunya salat maghrib itu? Jawab, waktunya salat maghrib itu dimulai dari terbenamnya matahari sampai hilangnya mega merah. Sin soal, mata iku ing dalam kapan waktu isya'i utawi waktune salat isya. Jim jawab, iku min iyabi syafaki ilange meko al ahmari kang abang ila dulu ifajri tumengko metune fajar sodik. Soal, kapan waktunya salat isya itu? Jawab, waktunya salat isya itu mulai lenyapnya garis miring hilangnya mega merah sampai munculnya fajar sodik. Sin soal, mata ing apa swiji-wiji yaf'alu nglakoni man sapa wong waqafa kang ngadeg sapa man liyusolli krana arahe salat sapa man. Jim jawab, yu'adzinu adan sapa man tumma yuqimu nule iqamah sapa man. Soal, apa yang hendaknya dilakukan orang ketika akan salat? Jawab, yang dilakukan ialah adzan kemudian iqamah. Sin soal, ma iku apa al adzanu utawi adzan. Jim jawab, huwa utawi adzan iku Allahu akbaru lafat Allahu akbaru. Allahu utawi Allah iku akbaru zat kang maha agung. Asyhadu nyaksini sapa ingsun an ing temen satu ini kalakon iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illallah kecapa Allah. Asyhadu nyaksini sapa ingsun anna Muhammadan ing temen satu ini Nabi Muhammad iku Rasulullahi utusani Allah. Hayya ayo pada ngelakoni sapa sira ala salati ing atase salat. Hayya ayo pada nuju sapa sira alal falahi ing atase kebahagiaan. Allahu utawi Allah iku akbaru zat kang maha agung. La ilaha ora ana pangeran iku maujud illallahu kecapa Allah. Soal, bagaimana keadaan itu? Jawab, adzan ialah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah hayya 'alal falah. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Sin soal, ma iqapa al iqamatu utawi kang aran iqamah. Jim jawab, iya utawi iqamah iku Allahu akbar lafat Allahu akbar. Allahu tawi Allah iku akbaru zat kang maha agung. Asyhadu nyekseni sapa ingsun an ing temen setune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illallahu kecapa Allah. Asyhadu nyekseni sapa ingsun anna Muhammadan ing temen setune Nabi Muhammad iku Rasulullahi utusane Allah. Hayya ayo padha nglakoni sapa sira as-salati ngatasi salat. Hayya ayo padha nuju sapa sira alal falahi ngatasi kebahagiaan. Iku kodoko mati teman-teman parek jumenengi apa as-salati salat. Allahu utawi Allah iku akbaru zat kang maha agung. La ilaha ora ana pangeran iku maujud illallahu kecapa Allah. Soal, bagaimanakah iqamah itu? Jawab, iqamah adalah Allahu Akbar yang artinya Allah Maha Besar.
Asyhadu alla ilaha illallah, yang artinya saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah, yang artinya saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Hayya alal falah, hayya alal shalah, yang artinya ayo melakukan salat. Hayya alal falah, yang artinya ayo menuju kebahagiaan. Qad qamatis shalah, yang artinya salat hampir didirikan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, yang artinya Allah Maha Besar. La ilaha illallah, yang artinya tidak ada Tuhan selain Allah. Sin soal kampiku piro arkanus sholati utawi pira-pira rukun salat. Jim jawab arkanus sholati utawi pira-pira rukun salat iku arba'ata asyara ana 14. Al awalu utawi kang awal iku al qiyamu ngadeg garis miring berdiri. Il qadiri kedue wong kang kuasa garis miring mampu. Asani utawi kang kaping pindho iku an niyatu niat. Asalisu utawi kang kaping telu iku takbiratul ihrami takbiratul ihram. Ar-rabi'u utawi kang kaping papat iku qiraatul fatihati maca Fatihah. Al-khamisu utawi kang kaping 5 iku ar-ruku'u ruku'. As-sadisu utawi kang kaping 6 iku al-i'tidalu i'tidal. As-sami'u utawi kang kaping 7 iku as-sujudu sujud. As-saminu utawi kang kaping 8 iku al-julusu longgo garis miring duduk. Baina sajdataini ing dalam antarana sujud loro. At-tasi'u utawi kang kaping 9 iku at-tumakninatu tumaknina. Fil kulli ing dalam sakabehane ruku i'tidal sujud julus baina sajdataini. Al-asyiru utawi kang kaping 10 iku al-julusu longgo garis miring duduk. Litasyahudi krana tahiyat al-akhiri kang akhir. Al-hadi asyara utawi kang kaping 11 iku at-tasyahudu tahiyat. Al-akhiru kang akhir. As-sani asyara utawi kang kaping 12 iku as-shalatu maca shalawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fit tasyahudi ing dalam tahiyat al-akhiri kang akhir. As-salisa asyara utawi kang kaping 13 iku assalamu olok salam. Ar-rabi'a asyara utawi kang kaping 14 iku at-tartibu tertib. Soal berapakah rukun salat itu? Jawab, rukun salat itu ada 14. 1. Berdiri bila mampu. 2. Niat. 3. Takbiratul ihram. 4. Membaca Fatihah. 5. Ruku. 6. I'tidal. 7. Sujud. 8. Duduk di antara dua sujud. 9. Tumaknina di dalam ruku, i'tidal, sujud dan duduk di antara dua sujud. 10. Duduk karena tahiyat. 11. Membaca tahiyat akhir. 12. Membaca sholawat atas Nabi di dalam tahiyat. 13. Membaca salam. 14. Tertib garis miring urut. Soal mada ing apa suwiji-wiji taqra'u maca sapa sirah ba'da takbiratul ihrami ing dalam sakwisi takbiratul ihram. Jim jawab aqra'u maca sapa ingsun duaul iftitahi ing dua iftitah. Wa huwa utawi dua iftitah iku Allahu akbar lafat Allahu akbar iku Allah akbaru iku dat kang maha agung kabiron kelawan agung tamnan walhamdu utawi segabani puji iku lillahi kedue Allah kasiron kelawan akeh wa subhanallahi lan nyuciake ingsun kelawan maha suci ni Allah bukratan ing dalam waktu isuk wa asilan lan ing dalam sore wajahtu ngadepake ingsun wajhiya ing awak garis miring ati ingsun lilladi marang dat fatoro kang dadiake sapa alladi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi hanifan hali jondong musliman tur hali fasrah wa ma ana lan ora ono utawi ingsun minal musyrikina iku setengah saking golongan wong musyrik. Inna sholati taman sutuhuni salat ingsun wa nusuki lan ibadah ingsun wa mahyaya lan urip ingsun wa mamati lan mati ingsun iku lillahi kedue Allah rabbil alamina kang mengarani wong alam kabeh la syarika kang ora ono kang nyekutoni ku maujud
lahu marang Allah pabidzalika lan kelawan mengkono rabbil alamina umirtu dan perintah wa ana utawi ingsun minal muslimina iku setengah saking golongane pira-pira wong Islam. Soal apa yang dibaca setelah takbiratul ihram? Jawab, membaca doa iftitah yaitu Allahu akbaru kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Dalam kurung Allah maha besar, sempurna kebesarannya, segala puji bagi Allah. Diberhentikan sebentar. Untuk wali murid yang khotaman, saya mohon ke depan pintu gerbang. Wali murid yang khotaman, teruskan kembali. Dalam kurung Allah maha besar, sempurna kebesarannya, segala puji bagi Allah. Lagi banyak maha suci Allah. Puji sepanjang pagi dan sore kuhadapkan wajahku kepada Zat yang menciptakan beberapa langit dan bumi dengan lurus serta menyerahkan diri, dan aku bukanlah golongan orang-orang musyrik. Sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku dan matiku hanya karena Allah, Tuhan semesta alam, tiada sekutu baginya. Demikianlah aku diperintahkan dan aku termasuk orang-orang muslim. Sin soal, madza ing opo takra'u maca sapa sira ba'da doa il iftitahi ing dalam sawise doa iftitah. Jim jawab, akra'u maca sapa ingsun al-Fatihata ing surat Fatihah, wa suratan lan ing surat siji minal Qur'ani saking Al-Qur'an, al-karimi kang mulya, summa arka'u nili ruku sapa ingsun. Soal, apa yang dibaca setelah membaca doa iftitah? Jawab, membaca surat Al-Fatihah dan salah satu surat dari Al-Quran yang mulia, kemudian ruku. Sin soal, mada ing apa takulu ngucap sapa sira fir ruku'i ing dalam ruku? Jim jawab, akulu ngucap sapa ingsun subhana rabbiyal azimi ing lafaz subhana rabbiyal azimi. Subhana rabbiyah nyuciake sapa ingsun kalawan maha suci pangeran ingsun al-azimi kang agung. Salasan kalawan ping telu, summa tadilu nuli tidal sapa ingsun. Soal, apa yang kamu baca di dalam ruku? Jawab, saya membaca 3 kali subhana rabbiyal azimi kemudian itidal. Sin soal, mada ing opo takulu ngucap sapa sira fil itidali ing dalam itidal? Jim jawab, aku lu ngucap sapa ingsun sami Allahu liman hamidah ing doa sami Allahu liman hamidah. Sami'a mugi pirsa garis miring ngrungu, Allahu sinan Allah liman marang wong, hamidah kang muji sapa man hu ing Allah. Robbana duh pangeran ingsun iku laka ketuwe tuan, alhamdulillah tawi kabeh puji mil'u samawati kelawan sak kebae pira-pira langit, wa mil'ul ardi lan sak bee bumi, wa mil'u ma lan sak kebae perkara sita kang karep tuan min sain saking suci-wiji ba'du ing dalem sawuse mil'u samawati ilahirihi summa asjudu nuli keri-keri sujud sapa ingsun. Soal, apa yang kamu baca saat ini dal? Jawab, saya membaca sami Allah liman hamidah Rabbana lakal hamdu ila akhirih. Dalam kurung, Allah Maha mendengar orang yang memujinya, wahai Tuhan kami, untukmu segala puji sepenuh langit dan bumi dan sepenuh barang yang engkau kehendaki. Sudahnya lalu sujud. Khusus wali murid, saya mohon untuk ke pintu gerbang menemui yai. Sin soal, mada ing apa wiji-wiji takulu ngucap sapa sira fis sujudi ing dalam sujud? Jin jawab, aku lu ngucap sapa ingsun subhana rabbiyah ing doa subhana rabbiyah. Subhana rabbiyah ing doa subhana rabbiyah. Subhana rabbiyah moho suci pangeran ingsun al a'la kang luwe luhur.
salasan kelawan ping telu summa ajlisuh nuli lunggu sapa ingsun qalilan kelawan sediluk summa asjuduh nuli keri-keri sujud sapa ingsun. Soal, apa yang kamu baca di saat sujud? Jawab, saya membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, maha suci Tuhanku yang maha tinggi, dan dengan memujinya 3 kali. Lalu saya duduk sebentar kemudian sujud lagi. Sin soal, mada ing apa suwi-wiji takulung ucap sapa sira fi julusin dalam lungguh. Baina sajdaini ing dalam antarane sujud loro. Jim jawab, aku lu ngucap sapa ingsun Rabbi firli ing Rabbi firli. Rabbi du pangeran ingsun ikfir lan mugi ngapura Tuhan ni ingsun warham lan mugi malase Tuhan ni ingsun wajabur lan mugi nambale Tuhan ni ingsun warfa lan mugi nglorake Tuhan ni ingsun warzuk lan mugi paring rezeki Tuhan ni ingsun wa'afi lan mugi nyelametake Tuhan ni ingsun wa'fu lan mugi ngapura Tuhan anni saking dosa ingsun. Soal, apa yang kamu baca saat duduk di antara 2 sujud? Jawab, saya membaca Rabbi firli ila akhiri dalam kurung wahai Tuhanku, semoga engkau mengampuni dosaku, mengasihanku, cukupkanlah segala kekuranganku, semoga engkau mengangkat derajatku, memberi rezeki, petunjuk, kesehatan, dan ampunan kepadaku. Sin soal, mada ing apa suci-wici takulu ngucap sapa sira fil julusi dalem lungguh litasyahudi krana tasyahud al akhiri kang akhir. Jim jawab, aku lu ngucap sapa ingsun at-tasyahuda ing tasyahud wa huwa utawi tasyahud at-tahiyatu iku tawi pira-pira rupa wis miring penghormatan al-mubarakatu pira-pira kang den akeh-akeh kebagusan as-salawatu pira-pira salat garis miring rahmat takdim at-tayyibatu pira-pira perkara kang bagus iku lillahi kedue Allah assalamu tawi salam garis miring keselamatan alaika ing atase sira ayuhan nabiyyu he eling-eling wong kang dadi nabi wa rahmatullahi lan rahmat Allah wa barakatuhu lan pira-pira kebagusane Allah assalamu utawi keselamatane iku alaina ing atase kita wa ala lan ing atase ibadillahi pira-pira kedue Allah as-salihina kang pira-pira bagus garis miring soleh asyhadu nekseni ingsun an ing seduhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illallahu angin kejaba Allah wa asyhadu lan nekseni ingsun anna Muhammadan ing setuhune Nabi Muhammad Rasulullah iku utusane Allah. Soal, apa yang kamu baca saat duduk tasyahud akhir? Jawab, saya membaca at-tahiyatul mubarakatu ila akhirih dalam kurung segala penghormatan, segala sesuatu yang bertambah, beberapa sholat dan beberapa amal soleh milik Allah. Semoga keselamatan tercurahkan kepada engkau wahai Nabi Muhammad, rahmat Allah dan berkahnya. Semoga keselamatan bagi kami dan hamba-hamba Allah yang soleh. Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sin soal, mada ing apa takulu ngucap sapa sira ba'da tasahudi ing dalam sawise maca tasahud al akhiru kang akhir. Jim jawab, usolli maca selawat sapa ingsun ala nabi ing atase Kanjeng Nabi. Fa qulu nuli maca sapa ingsun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ing dawu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
Allahumma do Allah sholli mugi paring rahmat takdim Tuhan ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Nabi Muhammad wa ala ali sayyidina lan ing atase keluargane Gusti kita rupane Muhammadin Nabi Muhammad kama sholaita kaya oleh paring rahmat takdim Tuhan ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Ibrahim Nabi Ibrahim wa ala ali sayyidina lan ing atase keluargane Gusti kita rupane Ibrahim Nabi Ibrahim wa barik lan mugi barokah sapa Tuhan ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Nabi Muhammad wa ala ali sayyidina lan ing atase keluargane Gusti kita rupane Muhammadin Nabi Muhammad kama barokta kaya oleh paring barokah sapa Tuhan ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Ibrahim Nabi Ibrahim wa ala ali sayyidina lan ing atase keluargane Gusti kita rupane Ibrahim Nabi Ibrahim fil alamina ing dalem wong alam kabeh innaka krana temen setuhune Tuhan iku amidun kang den puji majidun tur kang agung. Soal, apa yang kamu baca setelah tasawuf akhir? Jawab, saya bersolawat pada Nabi, kemudian saya membaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ila akhirih dalam kurung. Ya Allah, semoga Engkau menganugerahi kesejahteraan kepada junjungan kita Nabi Muhammad dan kepada keluarga junjungan kita Nabi Muhammad seperti Engkau telah menganugerahi kesejahteraan kepada junjungan kita Nabi Ibrahim dan kepada keluarga junjungan kita Nabi Ibrahim, dan berkatilah kepada junjungan kita Nabi Muhammad dan kepada keluarga junjungan kita Nabi Muhammad seperti Engkau telah memberkati junjungan kita Nabi Ibrahim dan kepada keluarga junjungan kita Nabi Ibrahim di seluruh alam. Sesungguhnya Engkau maha terpuji dan maha tinggi. Sin soal mada ing apa takulu ngucap sapa ingsun ba'da tasyahudi ing dalem sausi maca tasyahud wassalati lan maca shalawat ala nabiyyi ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jim jawab aku lu ngucap sapa ingsun Allahumma ing dawuh Allahumma duh Allah ini teman satuhune ingsun a'udhu nyuwun kepahureksa sapa ingsun bika kelawan Tuhan min adabil qabri saking siksa kubur wa min adabin nari dan saking siksa neraka wa min fitnatil masihi dan saking fitnahe wong kang akeh melakune marang sakabehane bumi saliyane Makkah lan Madinah. Ad-Dajjalu rupani Dajjal Allahumma du Allah ighfir muki marang ngapurah Tuhan ing li marang Tuhan ma ing dosa qaddamtu ing dinganake sapa ingsun wa malan dosa akhartu kang akhirake sapa ingsun wa malan dosa asrartu kang nyamarake sapa ingsun wa malan dosa a'lantu lan terang-terangan sapa ingsun anta utawi panjenengan al muqaddimu det kang dingin illa anta kejaba Tuhan faghfir mungko mugi ngapurah Tuhan li marang ingsun maghfiratan ing ngapurah Tuhan ing ngapurah min indika saking risa Tuhan warhamni lan mugi malasi Tuhan ing ingsun annaka krono teman satuhune ing Tuhan anta hiya ya Tuhan atina mugi paring Tuhan ing ingsun fid dunya ing dalam dunya hasanatan ing kebagusan wa fil akhirati lan ing dalam akhirat hasanatan ing kebagusan wa qina lan mugi ngareksa Tuhan ing kita ada benari ing siksa neraka. Soal, apa yang kamu baca setelah tasyahud akhir dan salawat atas Nabi? Jawab, saya membaca Allahumma inni a'udhu bika ila akhirih dalam kurung ya Allah sungguh aku berlindung kepadamu dari siksa kubur, siksa neraka dan fitnah al-masih ad-dajjal. Ya Allah, semoga Engkau mengampuni dosaku yang telah lewat dan yang akan aku perbuat dan yang aku sembunyikan dan yang aku tampilkan. Engkau zat yang dahulu dan yang akhir, tiada Tuhan selain Engkau. Ampunilah aku dengan ampunanmu
dan kasihanilah aku. Sesungguhnya Engkau adalah zat yang maha pengampun dan maha penyayang. Ya Tuhan kami, semoga Engkau memberi kami kebaikan di dunia dan akhirat, dan jagalah kami dari siksa neraka. Sin soal madai ngopo takulu ngucap sapa sira bada duai ing dalam sawise doa. Jim jawab akulu ngucap ingsun assalamu ing lafad assalamualaikum warahmatullahi. Assalamu utawi keselamatan iku alaikum tetep ing atase sira kabeh, warahmatullahi lan rahmati Allah. Yaminan kelawan arah tengen assalamu ing lafad assalamualaikum warahmatullahi. Assalamu utawi keselamatan iku alaikum tetep ing atase sira kabeh, warahmatullahi lan rahmati Allah. Ya saron utawi kelawan arah kiwa. Soal, apa yang kamu baca setelah berdoa? Jawab, saya mengucapkan assalamualaikum dengan menoleh ke arah kanan, lalu assalamualaikum dengan menoleh ke arah kiri. Sin soal mada ing opo takra'u ngucap sira fil i'tidali ing dalam i'tidal akhiri kang akhir min salati subahi saking salat subuh. Jim jawab aqra'u maca ingsun al kunuta ing kunut wa huwa utawi kunut iku Allahumma lafar Allahumma du Allah ihdi mugi nuduhake tuan ni ingsun fiman sertane wong hadaita kang wis nuduhake tuan wa afilan mugi merasake tuan ni ingsun fiman ing dalam sertane wong afaita kang merasake tuan wa tawalla lan mugi paring pitulung tuan ni ingsun fiman ing dalam sertane wong tawallaita kang nulungi tuan wa barik lan mugi paring barokah tuan li maring ingsun fima ing dalam barang atoita kang wis paring tuan wa filan ngreksa tuan ni ingsun syaroma ing olone perkara odoita kang wis mutusi tuan fa innaka mongko temen setuhune tuan iku takodi mutus tuan wala yuqadha lan ora den putusi alaika ing kitasi tuan wa innahu lan temen setuhune kelakuan la yadillu kang iku ora bakal ino sapa man wong wa alaita kang nulungi tuan wala ya'izzu lan ora mulya sapa man wong adaita kang nyetru tuan tabarokta munda-munda kebagusane tuan Rabbana do pangeran kula wa ta'alaita lan maha luhur tuan falaka moko iku tetep kedua tuan alhamdulillah tawi sekebani putih alama yang ketase perkara odoita kang wis mesti tuan astaghfiru nyuwun ngapura ingsun ka ing tuan wa atubu lan tobat sapa ingsun ilaika marang tuan wa shalla lan mugi paring rahmat takdim sinten Allahu Allah ala sayyidina ing ketase Gusti Koto rupane Muhammadin Nabi Muhammad an nabiyyi kang dadi nabi al ummi kang ora bisa maca lan nulis wa ala alihi lan ing atase keluargane nabi wa sahbihi lan sahabate nabi wasallama lan mugi paring runa keselamatan sinten Allah. Soal, apakah yang kamu baca pada i'tidal terakhir dari salat subuh? Jawab, saya membaca doa kunut. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sin soal ma iku apa?
makna itaiz zakati utawi artine awe zakat. Jim jawab, maknahu utawi artine itaiz zakati ita miqdarin iku awe hake kadar garis miring kira-kira minal malin saking bondo lil fuqara'i marang pira-pira wong fakir wal masakini lan pira-pira wong miskin. Soal, apakah arti memberikan zakat itu? Jawab, artinya memberikan kadar dari sebagian harta yang telah ditentukan kepada orang fakir dan miskin. Sin soal, alaman ingati sesopo tajibu wajib apa zakatu zakat. Jin jawab, ala tujaril muslimina ingatasi pedagangnya wong Islam wa aniyaihim lan wong sukiye muslimin fisanati ing dalam setahun marotan kalawan ambalan garis miring sepisan. Soal, kepada siapakah zakat itu diwajibkan? Jawab, kepada para pedagang muslim dan orang kaya muslim selama setahun sekali. Sin soal, ma iku apa makna saumi Ramadana utawi arti poso wulan Ramadan. Jim jawab, maknahu utawi artine saumi Ramadana iku al-imtina'u menahan diri an akli saking mangan wasurbi lan ngombe min tulu'il fajri awit saking metune fajar sodik ila guru bisamsi tumeka surupi sangenge. Soal, apa arti puasa di bulan Ramadan itu? Jawab, artinya menahan diri dari makan dan minum mulai dari terbitnya fajar sodik hingga terbenamnya matahari. Sin soal, ma iku apa niatus saumi utawi niati poso. Jim jawab, ya utawi niatus saumi iku nawaitun lapat nawaitu niat sapa ingsun sauma gadin poso dina sesuk an ada syahr ramadana saking nekani bulan Ramadan. Soal, bagaimana niatnya puasa? Jawab, niatnya puasa yaitu nawaitu shauma ghadin an ada syahri ramadhana. Sin soal, kami ku piro ada 2 rakaat tarawih utawi wilangannya piro-piro rakaat salat tarawih. Jim jawab, ada 2 utawi wilangannya piro-piro rakaat salat tarawih iku 20. Apa nih rakaatan rakaate? Soal, berapa jumlah rakaat salat tarawih itu? Jawab, jumlah rakaat salat tarawih itu ada 20 rakaat. Soal, kapan mata iku kapan waktu sholat tarawihi waktune sholat tarawih. Jim jawab, ba'da sholatil isya'i iku sawise sholat isya fi syahri ramadhana ing dalam bulan Ramadan. Soal, kapan waktunya sholat tarawih itu? Jawab, waktunya sholat tarawih itu setelah sholat isya di bulan Ramadan. Sin soal, maiku apa niate salat tarawih utawi niate salat tarawih. Jim jawab, iya utawi niate salat tarawih iku sholli rakaataini min sunati salati tarawih makmuman lillahi ta'ala. Lafat usolli rakaataini min sunati salati tarawih makmuman lillahi ta'ala. Usolli salat sapa ingsun rakaataini kelawan 2 rakaat min sunati salati tarawih kan saking sunai salat tarawih makmuman hale dadi makmum lillahi utawi Allah ta'ala mahaluhu sinten Allah. Soal, bagaimanakah niatnya salat tarawih itu? Jawab, niatnya salat tarawih itu usolli rakaataini min sunati salati tarawih makmuman lillahi ta'ala, yang artinya saya mengerjakan 2 rakaat dari sunnahnya salat tarawih dengan menjadi makmuman lillahi ta'ala. Sin soal, ma iku apa? Al-idani utawi raya loro. Jim jawab, huma utawi raya loro iku Idul Fitri, raya Idul Fitri. Wa huwa utawi Idul Fitri iku awalu yaumi kawitane dina min syahri syawali kang tetep saking bulan Syawal. Wa Idul Adha lan Idul Adha wa huwa utawi Idul Adha iku yaumu asiru dinane kang kaping 10 min syahri Dzulhijjati kang tetep saking bulan Dzulhijjah. Masjid buka, Pak. Pak saya ini buka masjid. Soal,
apakah 2 hari raya itu? Jawab, 2 hari raya itu adalah 1. Idul Fitri yaitu hari pertama di bulan Syawal. 2. Hari raya Idul Adha yaitu hari ke-10 di bulan Idul Hijjah. Sin soal, ma iku apa niatu sholati Idul Fitri utawi niate sholat Idul Fitri? Jim jawab, hiya utawi niatu sholati Idul Fitri usolli rakaataini sunnatan sholatil Idul Fitri lillahi ta'ala. Iku lafat usolli rakaataini sunnatan sholatil Idul Fitri lillahi ta'ala. Usolli sholat apa ingsun rakaataini kelawan 2 rakaat sunatan sholatil Idul Fitri ing sholat sunnah Idul Fitri lillahi ta'ala karena wa ta'ala Allahu tawi Allah iku akbaru dan kang maha agung. Soal, bagaimana niatnya sholat Idul Fitri itu? Jawab, niatnya ialah usolli rakaataini sunnatan Idul Fitri lillahi ta'ala, yang artinya saya sholat sunnah Idul Fitri 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Sin soal, maiku apa niatu sholat Idul Adha utawi niate sholat raya Idul Adha? Jim jawab, hiya utawi niat sholat Idul Adha iku usolli rakaataini. Lafat usolli rakaataini, usolli sholat sapa ingsun rakaataini kang 2 rakaat sunnat Idul Adha ing sholat sunnah Idul Adha lillahi ta'ala krana Allah ta'ala. Allahu utawi Allah akbaru dat kang maha agung. Soal, bagaimanakah niatnya sholat Idul Adha? Jawab, niatnya ialah usolli rakaataini sunnat Idul Adha lillahi ta'ala, artinya saya sholat sunnah Idul Adha 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Sin soal, ma iku apa makna hijjul baiti utawi artini haji maring Baitullah? Jim jawab, maknahu utawi artini hijjul baiti iku adzahabu budalan ila Makkah maring Mekah li ziyaratil Ka'bati krana ziarah maring Ka'bah al musyarrafati kang den mulyaake. Soal, apa arti dari hiji ke Baitullah? Jawab, yaitu artinya untuk santri tamu perempuan neneng atas. Jawab, artinya itu pergi ke Mekah untuk mengunjungi Ka'bah yang dimuliakan. Sin soal, halaman ingat si sopo yajibu wajib apa alaju haji? Jawab, ala kulli muslimin wajib ingat si Sihabuddin Islam. Mas Sihabuddin Goniin kang suki kodirin kang mampu ala safari ngatasi lungo ila makata maring Makkah il umuri dalam saumur marotan kalawan sambalan geus miring sepisan. Soal, atas siapa haji itu diwajibkan? Jawab, haji diwajibkan bagi tiap-tiap orang Islam yang kaya yang mampu atas perjalanan menuju Makkah. Ai hadihi tegese tawi iki iku khotimatun pungkasan fil alqari kan tetep ing dalem nerangke pira-pira zikir al maksurati kan den riwayataken saking Nabi Muhammad. Mau utawi zikir yuqalu kan den ucap apa ma ba'dal adzani ing dalem sakwise adzan iku Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah. Lafat Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah, Allahumma do Allah rabb hadhihi da'wati ingkang mangirani ikilah ajakan at-tamati kang sampurna as-sholati lan salat al-qaimati badhe arep ngadeg ati sayyidah mugi paring panjenengan na ing Gusti kita rupane Muhammadan Nabi Muhammad al-wasilata ing wasilah al-fadilata lan keutamaan wasyarafa lan kemuliaan wadarajata lan kedudukan al-aliyata kang luhur ar-rafi'ata tegese luhur baba'at lan mugi nangiake panjenengan hu ing Kanjeng Nabi Muhammad al-maqama ing kedudukan al-mahmuda kanten puji alladzi wa'adta wis janjiake panjenengan hu ing alladzi bi rahmatika kelawan rahmat panjenengan ya arhamar rahimina do luwe welas-welas tekan welas. Allahumma do Allah ini satuhune ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan al afwa ing pangapura wal afiyata lan kawelujengan fitini ing dalam agama wa dunya lan dunya
wal akhirati lan akhirat. Rabbi do pangeran ingsun ilfir mugi-mugi ngapura ni maring ingsun wali walidaya lan maring wong tuwa loro ingsun arham lan mugi melasi panjenengan huma ing wali walidaya kama rabbaya kaya oleh wis ngintik-ngintik sapa wali walidaya ni ing ingsun saghiran ing dalem waya cilik wasallalan mugi paring rahmat takdim sinten Allah minta tolong dek reng kampung nateng dek reng terbengan khusus orang terbengan untuk yang drum band neneng kayak iya Pak Usi drum band itu taruh di tempat ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase keluargae Kanjeng Nabi washabihi lan sahabate Kanjeng Nabi wasallama lan mugi-mugi paring keselamatan sinten Allah. Penutup yang menjelaskan tentang zikir-zikir yang diriwayatkan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa yang dibaca setelah azan itu Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah ila akhirih, yang artinya ya Allah Tuhan dari semua yang sempurna dan Tuhan salat yang didirikan, berilah junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasilah, keutamaan, kemuliaan dan derajat yang tinggi, dan tempatkanlah junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tempat yang terpuji yang telah engkau janjikan kepadanya dengan rahmatmu ya Allah yang maha pengasih dan maha penyayang. Ya Allah, sungguh aku meminta kepadamu ampunan dunia dan akhirat. Ya Tuhanku, semoga engkau mengampuniku dan kedua orang tuaku. Kasihanilah mereka seperti mereka mengasihaniku di waktu aku kecil. Semoga Allah melimpahkan salam kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya dan sahabat-sahabatnya.